Kira-kira Mbak Eka. Panas mlaku orang gawa payung sandale diseret lamaane blentung Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta wah hebat monggo Mbak Eka ngaturaken menapa dumateng sagung para tamu ingkang kepareng rawuh Injih, wilujeng dalu Biyung Mbak Yulimbo Pak Igit. dalu Mbak Eka Wilujeng dalu Cak Yudo. wilujeng dalu Mbak Eka Inggih, wilujeng dalu Mas Jamal Samurat. Kok Jamal Samurat? Nek mau lak ganteng gede dhuwur Pak Jamal Mirdad lah iki. Lah ya padha gantenge wong jejer ya padha gantenge lho. Iya, ganteng. ming kaceke kae duwe jenggot duwe brengos lah iki nuwun sewu ki gak duwe apa-apa ngene iki lho Medan Loh, astagfirullahaladzim. Aku nek ngene kaya kelingan mikrofon masjid, Mas. nggih Iya. kok iso mikrofon masjid kok apik ya sirahe Apik. iso muni ta Kok iso muni? masa ta Bisa. Lho. iya ki Lah kok iso, dadan Mas? Gethuk asale saka tela endasku remuk kiko bayaran pira bayar kalau sapa kok iso bayarane rong mesti ndase remuk ngalah berkah awake ning kene iki ya to Mbak Eka Leres derek bingah alhamdulillah Mas Yudo kula saged derek sowan wontenipun Pes Al-Ma'wa mriki. Nggih. Alhamdulillah sampun sowan kaping kalih Ndek semanten nderekke Ki Bayu Haji. Nggih. Sak menika nderekke Ki Sigit Sigit Ariyanto. Ariyanto. Wah, Alhamdulillah semangat. ngalah berkahipun Kyai Haji Ahmad Munawar. Nggih. Injih lan sedaya jajaranipun wilujeng dalu kula kaget-uget nderek sowan Pak Bu. Mas ya dikaya ngapa nuwun sewu lho Pak Sigit lho Mbak Eka menika kan termasuk teng desane kan nggih termasuk anggota Fatayat ngoten nggih nggih ibu-ipun anggota muslimat masipun anggota Ansor lho bapakipun Banser Banser. nggih niki bapake Banser Lah aku lak yo niru karo iki to Mas. Paling Heeh. iki lak yo ning masjid lek wis dipercaya to karo masyarakat. percaya wong dhek iki dadi tambir kok kok tabir sing anu kan lho ngupeni takmir weh kok ya roh roh takmir kok tabir wah hebat tenan Aisyah mulane Mbak Eka uget-uget iku kan hanya nama panggung aslinya kan sinten Mbak Eka sinten Kula menika aslinipun Eka Prihatiningsih Cak Yudo. Eka Prihatin Ningsih uripe kebak prihatin kebak topo broto Eka kuwi siji prihatin kuwi tapa brata ningsih kuwi sing pangeran kang tumurun ana ing Mbak Eka. Iya, karepe ngono prihatin. Nggih. Dadi nganggo welas kaya to para santriwan santriwati ana kene. Kan Nggih. ning nggon tembang pocong kae ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lah lakune kudu prihatin Wah, ben wah, iso wah. lakune ilmune ketemu. Amin, amin, amin. Karepe ngono Nggih, Mas nggih, Yudo. nggih. Hebat ternyata Mbak Eka menika. iya timbang jagongan karo mondol kuwi alung jagongan karo Eka Lah mondol napa enten artine? Lah nek kula kan Yuda, yu menika Rahayuda, menika Widada, oleh karahayan lan oleh widada saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Luar biasa. Jeneng asma Kinarya Kinarya Japa. Japa. Lah nek kowe mondol ki lho apa? Kowe iki Lho, paling mondol ora. ki lho apa? Jenengmu Enek. lho, apa dobol iki artine apa? kok dobel Piye to? mondol Mondol. Oh, mondol. mondol iya nek artine Artine mondol. mo ki 5 ndol ki 1 Mo ki kuwi? 5 mo ki 5 ndol ki 1 artine. artine 5 ki wong urip kuwi aja nganti lali 5 wektu Weh. Lah siji. siji sing disembah ki mung siji Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wedan tenan edan. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk Piye tangan. Lah nyapur ora oleh. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. wong edan edan Ternyata Mas Mondol menika bathok bolu isi ndut ya Mas. Nggih. Bathok bolu. Isi madu. Lah ya madune jiblok ning ndut ngono lho. Trembor sii. Ya Oh, padha kerene. iman-iman. Menghibur bapak ibu sing kepareng rawuh Leres mumpung ingkang ketemu karo sami. Mbak Eka Enggak. uget-uget paling ora kowe wong loro harus duet tetembangan wong loro sing kira-kira suasanane romantis. Iso to gawe suasana sing romantis? Lho ya iso. Aku kan Nuansa. biyen Heeh. karo Aku iki.
kon gandring iki. Gandrung. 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 Mm. Sing nuansane percintaan. Percintaan. Paling ora ngono lho Mas. Apa, Mbak? Aku lak yo uget-uget lak yo dedeku sakmene. Eh, Ben eh. iso memperbaiki keturunan ki mbok yo dipasangke karo sing bagus, sing gedhe dhuwur. Paling ora kaya jenengan lho kok malah karo bekok moncrot ngene iki. Iki asline bagus, Mbak. Mung wae topenge gung dicopot. Topeng- Topenge wis dicopot, baguse ketok. Ngono lho. Kletek sik tondo, kletek. Kletek sik to, Rai. Kletek piye wong iki yo citakan topeng kok. Iki lek baby octopus. Ayo coba piye. Dan Aku karo iki tenan. Ya no. Iki yo iso nembang. Lho, piye ta kowe iki? Lho, slendro Mas. Dan tenan. coba kaya ngopo to? Larase iki yo Nuansane percintaan, nuansane romantis. Rukun Islam. Alah. romantis yo. Wong percintaan romantis sak rukun Islam ki lho. Engko kuwi beda gone. Beda, iki religi percintaan. Lah iya masuk bercinta yo tetep kudu eling ning rukun Islam. Weh, alah. Nini nong. Ning ning nung. Jadi tetap nganggo rukun Islam. Ning nung. Nuasa Yo sing liyane percintaan. Cintaan. Nanonane. nanonan. Alah. Kowe iki nyontoni ngono lho. Nadyan wujud mung peksi asmarandana mlebune engko Sampeyan arep marahi ya. ora mare aku mung ngancer-nganceri. Peh dalang arep marahi. Keminter. Aku wis apal nyapa mbok warai. Nggih, Mbah. Paling ora Pak Dalang ki sing dadi sopir ning kene pemimpine ana rombongan lho. Aku ki sopir kudu ning ngarep, kudu ngandani sing ning nguri. Apa nek sopir mesti ning ngarep? Mesti mergo kuwi sing nonton dalan sing mengendalikan sopir. Sopir mulu sopir ning ngarep. Wis mesti. Mesti. Enek sopir sing nang mburi. Apa? Sopir becak. Iya. Kayak sopir nang mburi penumpangnya ning ngarep. Paling yo nek ra ning ngarep yo ning mburi tok. Lho. Heeh. Sopir enek sing ning tengah. Ora enek supir kok ning tengah. Enek. Supir apa? Sopir dokar. Lah kok iso? Lho, ngarep dhewe jaran. Terus Usir terus penumpang. berarti supire Sopir nang tengah. ngarep dhewe Jaran. jaran yang gawe apa? Gawe kacamata. Lah sebabnya kok gawe kacamata? Kaisin. Kok isin? Kok jaran isin? Lho, gawe kacamata kok gak gawe celana. Ora ketok glantong. Wong edan. Wong kok iso Kok yo enek masa kok sing tak iso. karepne Pak Sigit ki ora kok supir ngono, ora tegese Pak Sigit ki cara wong salat ku dadi imam. Imam Lane imam ki pemimpin. manggone mesti ning ngarep. Pimpinan iki ning ngarep, imam ning ngarep. Imam. Nek salat kan ning ngarep dhewe imam. Imam mesti teng ngarep. Heeh. Oh, ketara sampeyan ora tau takziah. Duh, ora Kok iso lho? Lah kok mesti nek imam mesti ning ngarep. Ning Bener nek imam manggone ning ngarep wis bener. Kowe tau takziah ora? Tau. Lah, nek tau takziah tau salat jenazah ora? Tahu. Salat jenazah tau? Tahu. Ngarep dhewe apa? Mayit tuh iya ya. Terus imam lagek makmum. Makmum. Apa enek mayite ning kene imame ning kono? Oh iya. Dengaran kok cerdas. Cerdas. Manut to Mas pancen Manut bocah. Wondora iki jeneng Kondo rai kijing. ora paling bagus dhewe. Digandrung dal. Ya. Kowe gandrung aku. Iki rada cedak. Sinebut pahlawan putri. Dikeploki hebat tenan wis kaya Doro kowe. Dorong tumu pecah. Dikeploki mabur kowe. Lah kaya apa nek ora kaya Doro? Apa? Kaya wong. Oh iya. Hei, nek kaya wong Kaya wong berarti dudu wong. Kok Nek kaya wong berarti kowe iki dudu wong. Pertamane kethek terus malah dadi wong. Oh iya wis. Kethek iki nek buntute ning mburi. Buntutmu nanti? Sarehne buntutku ning ngarep. Mengarep. Serius neng. Arek marai. Lho. Aku kuwatir nek kowe lali. Ngelekne ngene lho ndol ngelekne. Bolak-balik marai aku wis hafal. Lagi terus sing ninteng barang iki piye kok iso? Sriuning mustika tuban lah. Alah. Kok malah tekan loja-loji iki lho. Jola-joli. Srihuning mustika tuba. Melok marai, katane dalang kowe. Ora. Melok marai. Kaya pinter-pinter dhewe. Ora. Tenang yo.
Piagem iki blangkone. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban. Ngono diajari ra gelem Tuban kleru. Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban ki ya seneng nyembah Tuhan. Oh iya. Ora tau wajahmu ngene ngene kok iso. Oh, alah. Ngene. Fleksibel kok dadi sirah iki fleksibel. Kok ngene gak patut to Mas, ngene lho kena sik di kabotan Mas, kabotan. Alah. Iso. Malah arat. Nggih. Sing apik di Sing apik. kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Semarang, Kendal padha rawuh kabeh. Menika. CFC Semarang, Bujo, Kendal padha rawuh. Putra Kanjeng. Marai wae ya. Lah ngapa? Rawani wani karo aku. Wani. Ora. Ora wani yo iso. Lah kono mlilik kok. Ya culek to. Pancen mripatku ngene kok iso. Putra Kanjeng sira lawe. Paikit. Pripun Mbak Eka? Nggih. Panjenengan aja banget karo Mas Mondol. Heeh. Piyayi kaya ngene baguse kok iso panjenengan ki yo kok iso dis sia-sia ket mawahku nek panjenengan Ora ora nyanyi, nyanyi aku ki aku ora trimo ngono lho kok. Sing tak tresnani tenan suarane yo besus apik ya ta. Kok sarwa patut iki lho. Patut suarane yo apik, piyayine yo ganteng kaya ngene. Sop Ora enak lho, ora enak sing iki enak nyapa? kok. Ora ngene to? Ora. Ngenekno to kowe. Wayahe nembang wayahe ngungrum. Ayo. Ngungrum aku. Tuk gong prang. Duk pranggung kok duk gongprang iki. Duk pranggung ngono lho. Tak pelinteng lambemu. Ya. Tak balik ben lucu. Oh, iya. Yo nek ngono iki diwalek. Walah. Berarti diwalek. ini ngabantal to, Pak. Diwalek nek diwalek. Banyol lagi mau. Oh, dagelan tadi menane. Nah, kelambe. Apik. Ora temang ngono ngiwong-ngiwongi malah digeblak ae Mas aku kok. Ki nek iso mudan-mudanan aman iki. Pripun niki? Lambe ra teles, irung ra teles kan enek terase iki lho. Enek rai kok mbok kanopi. Ya akhir roh bengi iki ora enak empere. Tuk prangkung bojone goro. Kang Mas Mondol. Apa Yayis? Yayi ora aku Yayis. esuk. Apa Mas aku Yayi? Saking senenge nyeluk Yayis. Tak sawang wajahmu kait mau. Jan Wajahmu wajah iya. wajahmu ya pasuryanmu Nah. katon bagus. Aku pancen kakus. Bagus. Ket mau sore pak petuk aku yo mesem guyu. Nembang yo mesem guyu. Pancen wong kudu mesem to senyum. Senyum itu adalah ibadah. Betul. Ning Senyum ibadah. panggung awake dhewe roman yo guyu terus mesem lan guyu kok lho Mas. Kapan nek guyu? Lah niku mesem terus guyu. Ngawur iki pancen cangkeme merongos lho, Mbak kok iso. Oh. Iki merongos kok. Emang jebul ngalem ngarani aku merongos. Ora lah ketok sumes. Sumeh iki. piye wong Apa? merongos e? Iki ora merongos. Piye? Lah apa? Raiku sing kemunduran. Rai kok Jebule pipine kemunduran. piye? Menang. Ngebelo. Alah. Bele pun duwe Bebelo. HP. Bebela. Lah ya ora mbelo golek kanca ngebel sih. Oh iya. Bebelo. Bebelo Wiratmaya. Yai. Aja kaya mangkono ya. Bisa ada. Iki ben rada nganggo ketoprak. Iya, paham wonge. Duduk. Ketoprakan iki. Tuk. Edan tenan mandal edan kaya Pak Widayat Iki ketoprak to Mas. karo Bu Tuk. Marsini. Tuk. Sabta Mandala Yogyakarta Pak Widayat kali Bu Marsini menika pancen nggih. Bar sidah. Nggih Marsita nggih. Kakang Mas. Duduk. Suwe edan. Kaya Pak Sony Kendal. Pak Sony. Pak Sony. Tuk. Hebat tenan.
Actingnya. Kakang Mas Mondol. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Panggung ben ketok dramatis ketok. Oh dramatis. Dramatis. Jadi dinamikane. Dinamika, Oh, dinamika. ditoto. Hukum. Ayo omong Dol, omong Dol. Termasuk sutradara. Dialog. Iki lho ketoke. Duduk. Duduk. Ilustrasi. Sabar, tenang. Golek suasana. Duduk tuk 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 tuk. Lah iki lho. Mesem ta dek. Kakang Mas Gedeg-gedeg mesti. Mondol. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Iki dadi apa to Mas? Muni otok pisan ka sak tonyo cangkemmu kowe. Muni aneh ndang. Rawitane mau enak dadi ngetuk iki lho mau enak. Sewengi kok tak-tuk yo. Aku lho kapan leh mu ngerayu ki kapan ora kok gur tak-tuk terus. Kagunganipun cocot menika damel lho. Kok cocot. Lah apa? Sing rada alus gak ono to? Apa? Cangkeman. Nggih, sing apik dipirsani Pak Lurah Mojo bareng Pak rawuh. Lurah rawuh. Sembah Yayi nuwun Sri Pak Uning. Lurah Mojo ringin aruh. Ngomong ae. Aku ki sopir. Pak Lurah Aku iso Mojo. ning ngarep, iso ning tengah, iso ning buri. Lah, ngono kok iso Pak Lurah Mojo ya dibagekke. Mas Arif sembah Mas nuwun. Arif. Kurang tau nanggap kok. Lho, wis. Wes. Wis ning dagelane ora kowe. Ora kowe, Wes wes. dagelan ora aku ae. Lah tapi perlu dibagekne. Bagi ya apa? Lah kowe engko malah ditresnani karo Pak Lurah ora entuk kondur kok. Lho masa to Mbak Eka? Iya. Masa to? Lah arep nyapa? Nggo seret-seretan putune kan dolanan nang omah Padane kulit jeruk kok. ditresnani. Coba suarane Mbak Eka Ayo kaya Genti, ngopo? aku kepengin midhangetake swaramu wong ayu mumpung ana ing bengi iki kowe lan aku sesandingan wong loro, mula kang saka kowe ayo kene caketon marang pun kakang wong ayu apa panjelmu apa ta Mas? Ngomong dhewe lho. Kowe iki diwarai. Diwarai, Ben kok iso aja ta. nek ngerayu ki sapa? Yayi Sri Uning. Iya Kakang Mas. Pun Iki sapa? kakang Dadi sapa? Wirat Boyo. Wirat Boyo. Iki ora boyo ora patut. boyo nyaplok ndasmu. Aku ki ra roh lakon. Wirat Moyo. Wirat Moyo. Wirat Moyo. Wis dadi Wirat Moyo lah ya ngono ta Wir. Kok iso wir lho. Wis sampe ta? Oh alah. Wirat Moyo nyeluke wir toprak lho. Iya Wirat Moyo sing kaya awake dhewe ketoprak ndengi. Aku Nah. Sri Tanjung, kowe Panji Asmara Bathang. Ke. Kae Panji Asmara Bangunan. kok anggonan anggonan. Asmara Panji Asmara Bangkong. bangun. Coba Kak. Coba. Pun kakang pengen midhangetke swaramu Yayi. Ketoprak Korea yakin balen ana sing tegas lho. Guyune iki lho piye? Pun Kakang piye pun Kakang? Pun kakang kepengin midhangetke swaramu Yayi. Alah. Cakean. Bambangan iki guyune aja akeh-akeh. Ping 4 wae pun Kakang pengen midhangetke suaramu Yai. Nah, ping 4 ae. Aja akeh-akeh. Akeh. Yo. Pun kakang kepengin midhangetke swaramu Yayi. Mula gageo. Gage Kok dihitungi? ki apa? Nembango. Nembange. Apa kowe gelem tak? Alah. Wong edan. Ayo Ayo coba Kak. coba. Ayo Yayi. Tan wurung Sri Huning. Kowe ora. Ora melu. Kowe engko hae. Nggone kono. Tan wurung Sri Huning gugur. Coba Mas Mendel dadi kusumane. diunggahne Del kaya biasane. Bangsa tampane kendang pak tung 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 terus kowe dadi cikal. Ngono ya. Cakil. Cakil. Si anakan cilik Pak, cilik ya. Cilik nek gede dadi kambil. Bangsa ngono ya ta. Terus tak tung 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 kowe saka kene langsung tang ting ngono kae ya ta. Paham ta? Iso nyakil to Lho model. pripun? Lah wong niki bekas pemain wayang wong Sri Wedar lho Mas. Ri. Bekas wayang Ri. Ri, nganggo ri. Kurang gawe ri tau gawe ri seloloten kok.
Niki kan saliting kali Mas Ali Marsudi, Mas Agus Pras. Terus niki lah nek trima Mbak Dwi Nurul Hidayah iki enak enten apane. Iki lho niki. Sakliting karo Mas Jamrut. Mas Jambrut nggih niki. Pancen Mas Mondol niku pancen wonge Jambrut. Nah niki niku. Coba-coba. Jamput, Cakilan. Cakilan. Bangsa Wah, edan apik iki, apik. Wah. Dalah. Iki cakil setrok iki. Cakil asam urat. Cakil ku sing kuat kaki-kakine kok iso. Cangkeme lali iki lho cangkeme. Ah, Cakil. cangkeman cakil. Sampean bambangane, Mbak. Ulang-ulang. Nggih. Alah apike. Asik. Alah jan. Saya menika pulasane Pak Mentong kok saya. Ah, Kok kaya jogetku. lho ngejas. Mas. Lah untune kok kolu. Untune mbok pangan. Untu sama pangan Iki lho. untu. Kok tak untu? Iki untu. Iki untu. Ah, ganti iki untune. Luwih dawa nah. Lah, iki lho, apik iki. Lah, sampe. Pak Yai Kok ganti cakil kok bujeng. mangan untu lho. Bumi goncang kancing. Nyapa ngono lho gek nyapet to Mas Mondol kok iso. Kayaknya bumbunya punya bagus. Lah yo dari cakil kaya anakan gajah. Ora bumi goncang kancing ganti ya. Iso. Ganti ya. Teko dadak melu-melu. Kaya polahe wong aceplek. Eling yen kaloke ngrating bawana amurwani. Gerakane cakil. Ing bawana amurwani. Ayo omong-omongan. Omongan. Emang kok tau jam piro? Cakil omonganmu kok mau teko ning Aja cangkruk. tekok jam pira? Omong-omongane wayang wong. Wayang dadi cakil lho. Iki dadi cakil. Ayo omong-omongan. Butuh. Walik. Walik lho, walik. Oh. Wong bagus. Mas. Walik. Sing walik ki ora nggone cangkemmu lho sing walik. Gimana suarane Janaka omong Ora nggo. Janaka kowe. Mandek. Oh, mandek kok sik ngono ku lho omongane cakil yake. Waduh, untune kuwe. Dileksik. Dilek sik. Ngombe sik, ngombe sik to, ngombe Ngombe sik. Ya ampun. Kelingan dawuh Abah sore mau. Oke. Wong urip ning alam donya iki kudu prasaja, kudu Betul. linambaran ikhlas. Betul. Mergo wong urip ning alam donya kuwi mung mampir Ngombe. Ngono kok iso ora. dipas. Matane. Nah. Semono go nadan kowe dadi cakil. Kurang Mas, isih kurang. Nadan to dadi cakil iki kudu tetep bersyukur. Betul. Mergo wong urip iki barate mung mampir Ngombe. Sik to Kak. Aduh, HP. Wong pripun to wong ning alam donya ki sing digoleki mung apa? Wong urip ya mung sak Oh, wetara. nggih. Ibarate kaya wong mampir. Ngombe. Ayo. Ngombe. Cangkeme iki.
Ngantarane jenengan lan kula Aku ora menika ya gitu. jenenge menungsa So- ibarate apa wong ning alam donya lho kok. Kudune nambaran ikhlas lahir batin. Betul. Ngrumangsani titahe Gusti. Betul. Mergo ning donya ki ibarate mung mampir. Ngombe. Ya. Wah nesu. Entekno sisan wis gak ngombe ae. Nesu. Iki Paribasan lho. iki Paribasan. piwulang lho, Ndol. Piwulang luhur kok iso mbok Lah entai. yo ngomong mampir ngombe ya pisan ae wong jamaahe wis mudeng. Oh, iya. Bulan baleni kancane lho plempoken. Berarti mau mampir pelemboken ngono. Lagune seriuning nggih. Betul. Nggih. Nang lagu Buka vokal, Mbak. Buka Ikau vokal. ketuget. Nggih. Karya Ki Haji Sukron Suwondo Blitar. Ya. Seriuning Mustika Tabun. Mustika Tuhan. Tuban. Babat. Seriuning. Mbak Eka. Seriuning mustika tuban labu tresno Nggo minat. tuwin saboyo pati marang Raden Wiratmoyo bos prasadya kanambut ranti. Ah, Wiratmoyo putrane Ronggo lawe adipatiku Sriune putrane ngati wangsa pati nalika Spesial kunjuk kanca-kanca CFC sedaya Mas Surito, Mang Anot Dwiantoko komplit kanca-kanca CFC Kendal Bojo Rawuh. Ya. tresnane Wiratmoyo pinampi dening Rara Seriuning senadyan wekasanira Dangdut desa. lena alapun Ayo kau gelugat. Seriuning mustika tuban Lampun tresno Win saboyo pati Marang
jogetan apa kok nganu ngene iki mau. Jogetane Bagong. Oh, jogane Bagong. Bagongnya Pak Igit lho. Bagong Pak Igit ngono kuwi. Piye to, Mong? Piye tak? Kayak ayo ga? Riuning mesti Ora lambene kok iso api. Lambene mau lho kok iso. Don tuntak. Ngono jajal kan. Iki api kae. Iya. Sri Uning Mustika Tuban. Lambene. Iki lho Mas itu lambene iku. Ih, kok iso. Lambene kok iso api. Kok iso api. Aku seneng aku. Batang lambe kuwi. nesu. Sunah. Dintekke bae ka. Cepet nesu lho. Yo Eka terus bareng ndepok lambemu terus golek tisu. Ngrasake kena Cangkem pas. badinget diobok-obok. Katresnane winat moyo. Tinampi dening rara sihuning. Senadyan wek asanira trapeng meno alapun Luar biasa Luar maksih biasa, Pak wonten Igit. mriku. Wah, sing pirsani luar biasa. Tur dasare bengi iki pengrawite ketok semangat, sindene yo semangat. Semangat. Wow, tenan. Aku yo semangat no. Ora kaya rong bengi ndek ingi. Ndek rong bengi ndek ingi ora ditunggoni bojoku iki oleh kumayang kaya lemes. Ayo. Pancen nggih sampean iku nek kedah sarimbit lho Pak Sigit. Aku iki ora iso pisah karo bojoku. Datan genggang sarikma pinara sastra sampean iku ibarate kaya mimilan mintuna kok. Bareng aku ono bojoku. Salah. Kaya entuk kaya tenaga Power Rangers. Nggih lek sampean mboten diderekne ya wis kaya anu kelolosan oyot bebayune. Ha ngelimpruk pindho kapuk. Betul. Hebat. Pondok bengi iki tak jak sowan ana pondok pesantren Alah, Al-Ma'wa. hebat tenan. Buke awang tarah wong ya setia, sabar, Jelas. gemati, Pak Igit ya semono uga, Wow, setia, Lha cerminan ya Mas. Cerminan. Jodoh kan cerminan. Cerminan. Kanca-kancane mbok nulat Pak Sigit, nulat anu ngono. Kandhane malah hae. Oh ya de bojo ya Nan Mas. Lho, ya duwe Ya wong. kethek. Wong aku wong ya bojoku ya wong. Ya aku yukur takon kok. Kok malah kau ketek ngomong-ngomong ketek aku mau arep rene Lah gile. perjalanan apa kuwi jenenge ning jalan tol Nggih, nggih. wan aku mampir Solo liwat Solo Semarang wah daerah Ungaran Nggih. mobil liwat kok ana rombongan ketek cilik-cilik ketok anak ketek Nggih. ana 6 apa pira nyebrang ora ngulati dalan ana truk liwat tabrak bres keteke mati anakan ketek mati sing dadi bapake ketek terus piye Ya mesti nesu no bapake. Mesti nesu. Mesti nesu. Sabar, wong sabar. Sabar ya Mas Mandul ya. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar Ditresnani Gusti lah Allah. ya sing sabar ya. Rezeki pati jodoh renek sing ngerti. Sik to. Urusane piye to ki mong piye to? Lah yo Pripun to, Pak aku Igit? ki ning dalan tol Nggih. ana anakan ketek kuwi cilik-cilik ngono nyebrang dalan ora ngingeti dalan tabrak truk bres. Anak ketek Mati. mati lah. Kira-kira Pak keteki nesu apa ora? Ya mesti nesu. Sabar. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar Ditresnani Gusti Allah. ya turut berduka cita ya Mas ya. Sing sabar. Ki berarti ketheke aku. Lho kok nesu. Bapake kethek aku berarti. Lho sing arani sapa wong genah kowe ngaku dhewe ngono lho. Lah aku mbok kon sabar. Lah iya kan anak ketek mati. Mati. Kira-kira Pak nesu apa ora? Ya nesu. Lah iya Iya, sabar. Sabar. Ya wis lah aku ya terah bapake kethek ya tak terima-terima no. Kethek-kethek. Kok iso. Nggih. Menika kala wonten request pepeling karya Ki Nggih. Haji Nom Surata. Sing ngaturke sinten? Ya menika ada Mbak Indri, Mbak Lila, Mbak Melani karo Mbak Wah. Eka uget-uget. Oh,
Sepati Request saking kanca-kanca Pak ben Purwoko juragane pangestu Nggih, Rembang. request menika. Ya Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Pepeling sing nembang Mbak Eka uget-uget, Mbak Indri, Mbak Lila kelawan Mbak Melani. Oh. Iya. Mas, ki upama pacarmu kabeh ngono piye? Ki Iya. pomo pacarku kabeh. Iya. Milih ndi kowe? Upama kon milih ta? Ya milih iki. Kok iso nyapa lho kok iso? Kok mondol iso cocok karo Melani ya Mas aku. Pacarku awet dhisik ki ya iki. Eh. Zaman aku ning toprakan ya. Iya. Oh sing iki no Mel. Oh Toprakan. sing ketoprak. Sing kae ganteng kok. Lah sing iki? Sing iki? Aku asli yo ganteng, aku CEO lho. Oh alah. Aku nyamar. Melani, pas ketoprakan karo Cak Mondol kae. Sing kowe ning taman kae, kowe dirambari tekek kae. Tekek tekek yo aku. Aku kan iso mancal putra mancal yo apa-apa. Dibawani dadang gula. Eh, Nong rukun Islam kawitan Mbak Eka uget-uget. Rukun Islam Nggih. kang lima puniki. Terus oper. ben ikase, heeh. Heh, Supire aku, heeh. aku iki makili dalang. Heeh. Iya. Kempul ngun. Oh, pas dong Pak Anom. Katindakno mring para sasama. Oper Mbak Indri. Heeh. Malah neru aku. Oh iya. Aja padha ditinggalke. Oper Mbak Lila. Rukun Islam puniki. Arek marai kowe. Kleru puniku. Niku, kulo kiu. Puniku, Ding. Iya. Puniki, Ding. Oh iya. Rukun lima puniku. Terus Lil. Sahadate. Sadate kang angka siji. Sahadat kang angka siji Cak Yuda. Sahadat menapa Cak Yuda? Kangong loro salat. Syahadat tauhid Lan sahadat Rasul. Oh, no. paham. Paham nek mondol iki ora Ya. paham. Kangong loro salat. Ya ya. Yo Melani ayo Mel. Ayo pacarku ya. Rasa isin-isin iki. Melani saiki Kabeh kembeli wong raja. wis rene iki pacare mondol. Iya, iya. Ayo sayang. Kang angka loro salat. Dene sing telu. Dene kang telu.
Oper Mbak Eka. Ramadan ndakne poso. Iya iya. Iso. Arep wani kowe. Arep wani. Ora aneh ora mokal cak mondol apal. Mergo Apal. kuwi ndak dina teng masjid sing tukang adzan wonten masjid niku cak mondol. Mas Mondol, nggih. Nggih tak takoni ndel, sebab apa nek adzan iki sing ditutupi kupinge ndel. Ben Allahu Akbar Allahu Akbar kok kupinge tutupi. Ben landung suaran ben banter suarane. Salah. Ben fokus. Oh, salah. Ben menikmati lah. Alah, kleru. Kowe iki kulino adzan ning masjid iki ora ngerti sebab apa nek adzan ditutupi. Wong kowe tutupi ya kupingmu. Lah sebabnya napa wong adzan ditutup kupinge? Sebab nek ditutupi ning cangkem ora muni. Iya, Pak Ikit lucu. Asem. Kok dagel ae. Ayo Mbak Eka. Engko sing mayang sapa? Lah iya. Lah kowe kan yo gak iso kowe. Poso ing Ramadan. Ramadan nindakake poso. Take poso ing wulan Ramadan. Sida ora. Sida. Ramadan nindakne poso. Kendal. Papat ya kan. Papat zakat. Zakat. Zakat atau yakat itu. Saking akeh terjadi zakat. Oh iya. Ping Ping 5 ngibadah kaji. wong Jawa. Jawa. Zakat ya yakat, haji ya kaji. Ora apa-apa. Oke, Jawa. Rukun Islam sampurna. Wah, nggih. Pacare Melani. Melani iki nek pilih ya ora tau kliru. Ora salah pilih. Ora salah pilih iki. Jan kaya Melani kaya karo Gampang niki Ayo. tempatane, Mbak. Ayo Rabi. Ora. Cak Mondol Cak Yuda saged lenggah rumiyin. Siap. Kersane empat bidadari menika nembang. Ah, pepeling karya Ki Haji Hanom Suratakur nggih, Cak. Buka kendang, Cak. Ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis wajine mangsa dielingke, wis wajine padha nindakake anten wis murandang wayahe sampeyan. Nah tapi wajib dawuhe pangeran salat haji jagake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumalina luwih sampurna yen berjamaah. Suka luhur lan asar Salat sayang ninggalake tindak mungkar. maghrib lan isya jangkepe Prayogane ninggalke salat sunahe. Semono iku perintah agama. Elingono ing donya mung sedhela. Sampeyan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin esuk munggah swarga.
magrib aku bisa jangkepe Ayo jane pitutur salat sunae Jos temono iku perintah agama Nelimono ning donya mung satela Sampai lantawana pasrah sing kuwasa Yen kepengin esuk munggah suwarga matur nuwun menika kula mau pepeling karya Ki Haji Anom Surata. Leres Nggih. ngelingke dumateng sedaya umat untuk tetap selalu beribadah menjalankan sholat 5 waktu. Leres, leres. Tutur luhur saestu punika.